sewu, mugi dadosaken kawigatosan atur kauningan dumateng warga masyarakat Dusun Pedan utawi para tamu undangan ingkang titiwanci wekdal siang menika sampun wonten sakanan kiringipun sasana khatmil Quran. Sumangga nuwun kula dherekaken daya-daya manjing ing sasana ingkang sampun kasemedhiyakaken dening panitia. Inggih awit lampahing tata cara tumuli badhe kawiwitan. Sepisan malih mugi katur konjuk warga masyarakat ing Dusun Pedan menapa dene para tamu undangan ingkang wekdal siang menika saweg wonten sakanan kiringipun papan khatmil Quran menapa dene maksih pinarak wonten sanak kadang pamong mitra pitepangan. Sumangga nuwun daya-daya kula dherekaken manjing ing sasana kang sampun kasedhiyakaken dening panitia. Inggih awit lampahing tata cara pengaosan tumuli badhe kawiwitan. Mekaten saeng kula mugi ndadosaken kauningan nuwun matur nuwun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallu alaihi wa ala alihi. Duh angin depa agi salam kerong dekan jeng Nabi salam keluarga Nabi juga sahabat Nabi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi. Wa yananul barakah kullu man shalla alaihi. Wa yananul barakah kullu صلى عليه. النبي صلوا عليه
الله عليه والنبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه Jumain depaki salam kenong dekan Nabi salam de keluarga Nabi juga de sahabat Nabi صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى Ngaturaken agunging panuwun dumateng grup selawat hadroh Asifah nggih. Nggih, munggang sari. Nggih. Ngaturaken agunging panuwun dumateng grup selawat Asifah mijil saking tlatah munggang sari kaliyan krik ingkang derek mangayu bagya ngregengaken wontenipun adicara pengaosan saha hotmil Quran wonten ing wekdal siang menika. Nuwun dumateng sagung para rawuh, para lenggah tamu sinedahan ingkang titi wanci kaludhangan siang menika panjenengan sampun nampi wujuding pasugatan nadyan namung sapala sumangga nuwun kepareng angrahapi kanthi eja lan sekeca. Tentu kathah pinanggih kekirangan saha kelepatan saking panitia lumantar kula tansah nyuwun agunging aksama. Inggih awit titi wanci sampun tungkap tumapaing gati pramila nyuwun tambahing idi palilah saha pangestu dene adicara tumuli badhe kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-ayah amma ba'd. Hadratal muhtaramin wa mukarramin, panjenenganipun para ngalim, para ulama, para kiai, linangkung katur panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Ahmad Rafiq, panjenenganipun Bapak Kiai Slamet Isman, Bapak Kiai Fuad Anwari, panjenenganipun Al Ustadz Afan Pambuti,
Panjenenganipun Al Ustad Dafiq Nur Amin dalah para kiai sanesipun ingkang boten saged kula sebataken asma karim dalah kalenggahan setunggal mbaka setunggalipun ingkang satuhu kinurmatan linangkung sahibul fadilah wal barokah katur panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Ahmad Nur Sodik minangka pengasuh wontenipun Pondok Pesantren Nurul Falah mapan ing tlatah Langgaragung Salaman Magelang ingkang wekdal semangke tansah pun antu-antu paring barokah maungidha hasanah saha doanipun ingkang satuhu bagya lan mulya. Panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen. Para priyagung pangreh pangemban pangembating praja satriyaning nagari. Nun inggih katur panjenenganipun Bapa Pangarsa Desa, Bapa Lurah. Katur panjenenganipun Bapa Kadus. Nun inggih panjenenganipun Bapa Arif Rohman dalah junjang staf lan perangkatipun ingkang tansah ngasta song agung kinarya papan pangayomaning para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan sumerambah para rawuh para lenggah kakung Sumawana Putri tamu sinedahan muslimin wal muslimat rahimakumullah kapurwakan kanthi hamunjukaken raos puja lan puji syukur mring sahandap pepodo dalem Gusti Kang Maha Agung inggih awit saking nikmat lan rahmatipun satemah ing titi wanci kalodhangan siang dungkap sonten menika panjenengan lan kula saged kempal manunggal karsa nyawiji kayun kanthi pinaringan kawilujengan boten manggih alangan satunggal menapa pramila sampun sakmestinipun raos kasukuran dipun lairaken kanthi waosan tahmid sesarengan bikaulina hamdallah alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun sholawat salam saha rahmatipun Allah mugi tansah katetepaken dumateng titah kang linangkung kekasihing Gusti mustikaning bumi sesekaring bawana pepayung miwah panutaning umat sak jagat hanenggih Sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi panjenengan lan kula tansah pikantuk syafaatipun min yaumi hada ila yaumil qiyamah amin ya robbal ngalamin. Kepareng kula matur ing mriki inggih awit mundi dawuh timbalan saking panitia saha panawung krida pinurih nderekaken rantamaning adicara pengaosan saha khatmil Quran wonten ing wekdal siang menika. Salajengipun pinurih lumampah kanthi rancak lan lancar. Kepareng kula aturaken menggah rantamaning adicara ingkang sampun tinata dening para panawung krida. Pambuka mujudaken tata cara ingkang urut setunggal. Sumusul adicara kaping kalih tampilan putra lan putri panjenengan adik-adik kula sedaya ingkang badhe hangadani hafalan fasolatan saha doa-doa kalajengaken nadhoman alala utawi ilmu dan akhlak
Sumusul nadoman tajwid wonten kitab Sifaul Jinan ingkang kalajengaken khataman kitab Safinatun Najah. Lamun samangke penampilan saking putra lan putri panjenengan sampun purna sumusul adicara candhaipun hanenggih kumandanging pustaka suci wahyuning ilahi ingkang badhe kawaos dening panjenenganipun Bapak Subronto. Paripurna waosan ayat suci Al-Qur'an sumusul adicara candhaipun hanenggih saperlu birrul walidain kirim doa dumateng almarhum almarhumah ingkang sampun sumare kanthi waos silah waosan tahlil wondene imam samangke badhe kaasta dening panjenenganipun Bapak Slamet Isman. Paripurna waosan tahlil sumusul adicara candhaipun hanenggih adicara sambutan. Dungkap tata cara candhaipun hanenggih tata cara inti ingkang urut sepisan hanenggih Hotmail Quran. Wondene adicara inti ingkang kaping kalih hanenggih Al-Mau'izatul Hasanah ingkang wedal samangke badhe kaasta saking panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Ahmad Nur Sodik mijil saking tlatah Langgar Agung Menureh Salaman Magelang. Wondene adicara ingkang pungkasan hanenggih donga minangka panutup ugi kasuwunaken barokah saing panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Ahmad Nur Sodik. Mekaten sagung para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Menggah rantamaning tata cara ingkang sampun tinata dening para kadang panitia penyelenggara. Ngemuti wekdal ingkang sampun ndungkap siang pramila adicara tumuli badhe kawiwitan. Mrastawa gati titi laksita adi ingkang rut sepisan hanenggih pambuka. Pramila sumangga mugi wonten keparingipun waosan umul kitab kinarya hamiwiti adicara ing siang menika pinurih rancak lancar tan manggih pambeng sawiji-wiji libtighoi mardhatillah wali syafaati Rasulillah biniyatin sholihah ala hadiniyah syai'ulillahi walahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hangaturaken agunging panuwun katur sagung para rawuh para lenggah samudayanipun. Ndungkap adicara ingkang urut kalih hanenggih tampilan saha kumandanging swanten merdu saking putra lan putri panjenengan. Adik-adik kula panjenengan sami ingkang titiwanci menika badhe hangadani hafalan fasolatan nadoman alala, nadoman tajwid, soho khataman kitab Safinatun Najah. Ingkang menika hambuk bilih sampun cekap samudayanipun dumateng adik-adik kula panjenengan wekdal kasumanggaaken kanthi kairing dumeling sholawat saking grup Robana Asyifa Kaliangkri. Sumangga. صلوا على النبي محمد صلوا عليه وعلى آله. ولد الحبيب وحاطه متوارده. ولد الحبيب
وحاته متوارد والنور من وجنته يتوقد والنور من وجنته يتوقد ولد الحبيب وحاته متوارد ولد الحبيب وحاته متوارد والنور من وجنته يتوقد والنور من وجنته يتوقد ولد الذي لولاهما وسق ذكر الحمى والمحد كلا ولا ذكر الحمى والمحد ولد الحبيب وحاده متوارد ولد الحبيب وحاده متوارد والنور من وجنته يتوقد والنور من وجنته يتوقد ولد الذي لولاهما ذكر الكفار ولد الذي لولاهما ذكر الكفار أسلم ولا كان المحصى يقصد أسلم ولا كان المحصب يقصد ولد الحبيب وحاده متوارد ولد الحبيب وحاده متوارد والنور من وجنته والترقد والنور من وجنته والترقد هذا الذي قالت ملائكة ولد الحبيب وحاته متوارد ولد الحبيب وحاته متوارد
يتوقد والنور من وجنته وجنته يتوقد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Niat wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu'a lirafa'il hadasil ashari fardolillahi ta'ala. Niat sholat maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal kiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Doa ajeng maem. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Amin. Doa sampunipun maem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Doa ajeng bubuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amun. Amin. Doa tangi bubuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Donga akan tiang sepah kali. Bismillah.
sapu jagat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ade ngaturaken agunging panuwun menika saestu produk-produk dalam negeri senadyan ketingalipun wagu namung boten kleru saestu nyuwun tambahing palilah lan pangestu mugi dados lare ingkang soleh lan solehah. Dumateng adik-adik ingkang sampun ngadani adicara hafalan saha doa kula dherekaken mandhap kanthi ngatos-atos. Alamat anak soleh iku papat bahtane mukmin anut ing syariat kang dihelisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa tarani al-fatayati ngaturaken agunging panuwun dumateng grup Sholawat Rebana Asyifa sagung para rawuh para lenggah kakung sumawana putri ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ndungkap adicara candhaipun hanenggih nadoman alala ingkang nengenaken tentang ilmu dan akhlak. Kepada adik-adik putra putri kula panjenengan waktu dan tempat kami persilahkan. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Alalul ilma illa bisitatin saumbika majmu'ilati bayani elingo hasil ilmu angin perkara bakal tak critakake kumpule kanthi pertelo dukai wahir sibai wa bulghati wa irsyadi ustadi wa tuli zamani rupane limpat lupa sabar ana sangune lan piwulane guru lan sing suwe mangsane anil man ila tas'al wasal amqorini wa irsyal qorina bil muqorini yahtati jotakon sangka wong siji takono kancane krana satemene kanca manut kang ngancani tak kana dasyari
fakhorin hutah tadi yen ana kanca ala lakune dangdahono yen ana kanca bagus enggal dang kanca nono ta'allam fa'idal ilma zainu li ahlihi wa fadlu wa inwanu li kulli mahamidi ngaji ya krana ilmu mahesi ing ahline lan ngungkulake lan dadi tandha tingkah pinuji fadaka murabbir ruhi waruhu jauharu wa hadza murabbil jismi wal jismu kasotif guru iku kang ngiteki nyawa dene nyawa iku den supake wadah soco dene wong tuwa iku kang ngiteki neraka dene neraka iku den supake wadah soco itu ahqal haqi haqqal mu'alimi wa aujabahu hifdan ala kulli muslimi aku wis nekotake luwe hae bener yo iku hae wong kang nuduhke barang bener lan luwe tak tekotke luwe wajib den reksa mungguwe kabeh wong Islam kepengin bisa laqad haqqa ayyuda ilaihi karamatan lita'limi harfi wahidin alfu dirhami guru wis mesti dihadiahi 1000 dirham mulyake krana mulang huruf siji tur paham arolaka antastahi anta tu'izzaha falasta tanalul izzaha tarudillaha ningali ingsun maring sira kepengin mulya Sugoda hasil mulya sira yen durung ina Iza sa'a fi'lul ma'i sa'atununuhu wa saddaqa ma yahtaduhu min tawahumi nalika ala lakune wong ala nyanane wong bener pengadatane tafarruju hamim wa tisabu ma'isyatin wa ilmu wa adabu wa suhbatu majidi siji ilange susah loro rizkine tambah kaping telu tambah ilmu nyebabake bunga kaping pate bisa baguse ing tata krama kaping 5 merkoleh kanca kang mulya-mulya wa ingkila fil asfali dhullu wa hurbatun waqda'u faya fiwatika busyadaika najan ana lelungan rasa ina ngumbara lan jungkon ara-ara lan lakoni sangsara famautul fada khairul lahu min hayatihi bidari
siji uripe wong enom luwih apike matine ing desa kumpul wong kang adu-adu lan wong drengki sadaqallahul adzim. Matur nuwun kawistara sampun langkung kompak menika minangka buah saking tawajuh menapa dene istiqomah anggenipun sinau sedaya wau inggih awit boten owal saking panggula wentah para kiai dalah ibu nyai pramila kula minangka akil saking tiyang sepuh ngaturaken agung panuwun dumateng para kiai ingkang sampun kersa bibinau pramila sumangga dipun sami dipun dongaaken mugi-mugi kiai kita tansah dipun paringi panjang yuswa rezeki kathah berkah barokah dipun gampelaken sedaya urusanipun bejo donya akhiratipun amin ya rabbal alamin. Saking para rawuh para lenggah hadirin wal hadirat rahimakumullah duka dicara candhaipun hanggih nadoman tajwid sifaul jinan dumateng para adik-adik wekdal saha panggenan kula sumanggaken nuwun. Untuk bayanu idharu idghamu ma'al gunnati au bi ghairiha wal qalbu wal ikhfarawa fadilada hamzi wa ha'i wal aini summal ghaini summal gha'i wadhim bi khunnatin bi yamula idha kana bikil mating ka dunya fambida wadhim bilahunna liuhilami warawal qalbu indal ba'imi mabukiro wa akhfiyana indal baqil ahrufi jumlatuha khamsatun ashifarifi sibda sana kam jata sang sungkot sama tuntai badifni tuntaga dolima wa gunnatum qad aujabuha abada fil mimi wan nuni idha masyutida wal mimu intaskut la dabatu tafinahu tasim billahi taqasyarofa wadrim ma'al gunnati inda misliha wazir lada baqil hurufi kulliha waris ala izhari indal fa'i wal wawi wa tadayya rifai idhamu kulli sakinin qad wajaba fi mislihi ka qawlihi idhaba waqis ala hadasi wa wawin taladama ba'da qasiyus salam minawi fi yawmin liya'in adharu wal wawi minawi isbiru wa sabiru wa ta'u fitali wa ta'in asfatu idghamahanahu ujibat da'watu wa amanat ta'ifatu wa adghamu adala fil dha'i bilam bidhalamu adala fil ta'i
lam tirai wala mahal wa balwakul firai mislul qatata wa qurrabi humi wal kullu ja'a birrifati falami wa adiranna lama ta'rifil ladha arba'atin min ba'di asitu jada fi abi hajjaka wa ghafaqi wa fi siwaha min hurufi azhimatik summa sirrahman tafuzid dhani anda su'aban min zur syarifaril karam fi kamasalna qasraha suhauri wa masiwaha fa tabi'ilal ali wa iyakun qad arada sukunu waqfa fa'aridun kanasta'inu wahdim bihamdillahi wa salati ala nabi tayyib bisifati wal ali wassabi ma'asalami abiyatuha alba'una bitamami Sadaqallahul azim. Syukur, puji syukur alhamdulillahirabbil ngalamin. Amung tansah katur konjuk mringarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Dene adik-adik kita putra lan putri panjenengan anggenipun ngadani nadoman tajwid Sifaul Jinan sampun kalampah kanthi lancar boten manggih alangan satunggal menapa. Ingkang menika hambuk pilih jejibahanipun sampun paripurna dumateng adik-adik kawula dherekaken mandhap saking panggung kanthi kairing dening sholawat saking Asifa sumangga. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi kau khoy alal habibi kau khoy il khalqi kulihimin alal habibi kau khoy il khalqi kulihimin Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi kau khoy ala habibi kau khoy lil haqi kulihimin kau khoy lil haqi kulihimin. Nuwun sagung para lenggah kaum muslimin rahimakumullah. Sinambi para panitia nyamaktakaken menggah
uba rampe anggenipun para santri badhe ngadani Khatmil Kutub. Ingkang menika tata cara urut sekawan hanenggih Khatmil Kutub Safinatun Najah. Hambok bilih saking para kadang panitia sampun karaos cekap anggenipun nyamaptakaken saha mempersiapkan tempat. Waktu kami persilahkan seutuhnya. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah, sifate Gusti Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya lan akhirat. Sifate Gusti Allah Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat belaka. Alhamdulillah utawi sekabehane puji kang patang perkara iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamina kang mangerani kabeh alam wa bihi lan ing Allah nasta'inu nyuwun pitulung ingsun ala umuri dunya ing atase pira-pira perkara dunya wadini lan perkara agama wasalla lan muga-muga paring tambahe rahmat sapa Allahu Gusti Allah wasallama lan muga-muga paring tambahe keselamatan ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad khatimin nabiyina kang dadi pungkasane para nabi wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi ajmaina ya sekabehane wala haula lan ora ana rekadaya bisa sumingkir saking maksiat iku maujud wala quwata lan ora ana buat bisa ngibadah iku mawujud illa billahi kejaba kelawan pitulungane Gusti Allah al-ali kang maha luhur al-alimi tur kang maha agung. Faslun utawi iki iku akhir fasal suwiji arkanul islami utawi pira-pira rukun Islam iku khamsatun 5 rupane syahadatu ana seni setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku mawujud illallahu kejaba Gusti Allah wa anna Muhammadan lan seni setuhune Nabi Muhammad iku Rasulullah dadi utusane Gusti Allah wa iqamus sholati lan jumenengake salat wa ita'uz zakati lan ngowehake zakat wa shaumu ramadhana lan puasa ing dalem bulan Ramadan wa hajjul baiti lan ibadah haji marang Baitullah man ya wa istata'a kang kuwasa sapa man ilaihi marang Baitullah apane sabila dedalane. Faslun utawi iki iku fasal suwiji arkanul imani utawi pira-pira rukun iman iku sitatun 6 upane antuk mina nyetong imanake sira billahi ing Gusti Allah wa malaikatihi lan malaikate Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah wa bil yaumil akhiri lan ing dina kang akhir wa bil qadari lan pesten khairihi ya baguse pesten wa syarrihi lan alane pesten minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala. Faslun utawi iki iku fasal suci
Asbabu sujud sahwi utawi pira-pira sebab sujud sahwi iku arbaatun papat. Al awalu utawi kang awal iku tarku ba'din ninggal sunat ab'ad siji min ab'adis sholati kang setengah saking pira-pira sunat ab'adis sholat au ba'dil ba'di utawi tinggal setengah sunat ab'ad. Asani utawi kang kaping pindho iku fi'lu ma nglakoni barang yubtilu kang batalake apa amduhu jaga ing ma wala yubtilu lan ora batalake apa sahuhu lali ing ma ida fa'alahu tekalane nglakoni sapa wong ing ma nasiyan hale lali. Asalisu utawi kang kaping telu iku nakaurunin ngalih rukun qauli kang bangsa pengucap ila ghairi mahalihi marang liyane panggonane rukun. Ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku iqa'uruknin nibaake rukun fi'ili kang bangsa penggawe ma'artimali ziyadati sertane memper-memper tambah. Faslun utawi iki iku fasal suwiji ab'adus sholati utawi pira-pira sunat ab'adis sholat iku sab'atun pitu rupane at-tasyahudu tasyahud al awalu kang awal wa qu'uduhu lan lungguhe tasyahud awal wassalatu lan maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem tasyahud awal wassalatu lan maca sholawat alal ali ing atase kawargane Kanjeng Nabi fit tasyahudi ing dalem tasyahud al akhiri kang akhir wal kunutu lan doa kunut wa qiyamuhu lan ngadeke doa kunut wassalatu lan maca salawat wassalamu lan salam ala nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi fihi ing dalem kunut. Nas'alu nyuwun sapa ingsun sapa Allahu Gusti Allah al-karimah kang lomo bijahi nabihi kelawan lantaran panggone nabine Allah al-wasimi kang bagus ayu wijani ing ento ngetokake sapa Allah ing ingsun dina dunya saking dunya muslimah hale Islam wa walidayya lan ing wong tuwa loro ingsun wa ahibbai lan pira-pira kekasih ingsun wa man lan wong ilayya marang ingsun intama sebangsa sapa man wa ayyaghfira lan nyento ngapura sapa Allah li marang ingsun walahu lan marang kabeh mau muklimatin ing pira-pira dosa gedhe wala maman lan dosa-dosa cilik wa lan muga-muga paring tambahe rahmat sapa Allahu Gusti Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad ibni Abdillahi kang dadi putrane Sayyid Abdullah ibni Abdul Muttalibi kang dadi putrane Sayyid Abdul Muttalib ibni Hashimi kang dadi putrane Sayyid Hashim ibni Abdi Manafin kang dadi putrane Sayyid Abdi Manaf Rasulillahi kang dadi utusane Gusti Allah ila kafati marang sekabehane al-khalqi makhluk Rasulil malahimi kang dadi utusane peperangan Habibillahi kang dadi kekasihane Allah Al-Fatihi kang ngawiti Al-Khatimi kang mungkasi wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi
washabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi ajmaina ya sekabehane walhamdu utawi kabeh puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamina kang mangirani kabeh alam. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, midhangetaken putra putri panjenengan nembe ngatane khataman kitab Safinatun Najah wonten ing penggalih rumaos anyes keces kadya siniram toya suwindu dene ing titi wanci sakmenika wonten ing era sakmenika putra putri panjenengan tasih gandrung tasih semangat anggenipun tolabul ngelmi saha nyinaoni ilmu agamaning pangeran. Dumateng panjenenganipun para adik-adik kula aturaken sanget agunging matur nuwun. Lan hampuk bilih sampun rinaos cekap sumangga kula dherekaken mandhap saking panggung kanthi ngatos-atos. Sumangga. Qad ansahani abi قد أنصح بي